Ingin dadi wong ahli fikih kanthi wicara ora gelem mondok ning pesantren. Dunono kunono ingin dadi wong mulya ora gelem makarya. Dunono kunono wong lanang kepala rumah tangga ngarep-arep BLT karo PKH. Dodor, lembara, lemburu, lepet lesan kotor, cunono, kunono. Pengen urip mulya, kudune gelem karya. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Sekaligus plus iki. Ulang. Pengen urip mulya kudune gelem karya. Urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat ojo nek dikongkon teman lah apa to kanca pengen urip mulya ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata tung langsung cek gak apa-apa niku lagune pancen rada kurang familiar kados kudu disawer dhisik disawer biasane monine rada ganter. Gak usah rumingin bu, kersane tambah semangat. Kira nongko saweran ganteng. Ya apa bu, niku rabi kira familiar lagune. Wis sing liyane saged mboten nggih? Saged nggih, saged jelas. Wong aku niki yo suarane kan pas-pasan. Ora mungkin lagune iki sing meliuk-liuk dan berkelok-kelok niku mboten. Dados lagune sing penak mawon. Yen bukan kudu ngepasno, maafkan aku ya Mbak anu Bu juga. Suarane klon niku sajane sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fals. Tapi yo piye oleh ning yo nek belajar mesti ana maduke. Ulang-ulang. Lagune santri mawon lagune santri. Yen aku santri wis sak mesti yo kudu ngaji. Yen oleh ilmu senajan sithik ya dilakoni. Mumpung isih ana kiai ditlateni gone ngaji besok kanggo sahune mati. Shollallahu alaihi Allah oh ya Nabi shollallahu alaihi Allah oh ya Nabi ya Mustafa ya Sallallahu alaihi ya Mustafa ya Sallallahu alaihi
nyambut gawe ya sing tesa sareng sholat alaika Allah ya terbukti Pak, nek wis disadar ki banter. Niku njur aja ngono kebiasaan. Nek ngiringi kiai siliane ora mawi disadar ya ngiringi tenanan. Modang-tangi saweran. Matur nuwun sanget iki luar biasa. Aku langsung dihitung niku. Isin aku. Wis tukang kendang modele. Jujur kalau ningali ana tukang kendang wedok niku, aku nggak bisa membayangkan yang jadi suaminya itu bagaimana. Apa benar-benar dikendangi juga? Pinter temen ngono ki, tangan kali kok jalan kabeh mak. Lho niki jentik-jentike niku kok pinter tenan gone nutuki ngono kuwi. Luar biasa. Ra enak aku lho koyo disumpel ning kono. Isin tenanan dari semua grup Posida, grup Rebana, Aldo yang saya sawer, nambah iki ki sawer langsung dihitung. Nek yang piyayi mriki nek nyawer kelasnya kathah nggih. Kathah Pak. Sampai pinten atus ewu nggih. Rasanya weri tukang kendang nyaweri kotak infak mon mangke niki sing keliling. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi kalau yang bantuan sepindah Pak pengatur sound system iki nek lagi boten maca sholawat aja nganggo echo kali efek. Soalnya niki suarane kula niku dasare pun serak-serak becek iki priye. Serak-serak rada kemrasak ngono kuwi. Lajeng kapinggalipun dasare kula niku suarane pun ngeblas. Nek ngangge echo malah boten jelas. Dados kula suwun suarane echo dicalakan. Nah, kados niki mawon rada adem. Niki karena mungkin sound system niku sampun nyetel menika pentol apa pentile niku. Sing tunjuk-tunjukan niku. Ais ngono ki arane aku ora ngerti namanya apa. Tunjukan. Tunjukan. Lah ngono kuwi apa arane ora ngerti. Kirane niki kok Surawu nek mboten Jawa niku luar biasa kathah. Saya paham sekali akan itu. Jadi akhirnya sound system ini luar biasa gemblandang. Muka-muka berkah rezekine ya Pak Ron. Rasa jaluk saweran sampean. Terus dibayari karo panitia jaluk saweran garangan. Yang kedua, penyun bantuan Pak Panitia. Lagi supados mejane saged digeser kemawon. Jangan ada meja di antara kita. Soalnya kok ngaji ini tuh biasanya karo pelayan ngono kuwi. Kan cepet kok tumplek Pak. Jeh. Ngapunten nggih kula nyeratu niki cah nom malah perintah karo wong tua. Sekalian kursine Pak nih. Kursine niki di lati mundurke mawon nun sewu. Jelas lati mundurke mawon. Seketik mawon kok nabrak tukang kendang. Sawerane kontal. Monggo-monggo Bapak. Matur sembah suwun saderengipun. Amargi yo tak rasa-rasa kok suwese panggone iki rada poting krembut ngono nggih. Tak tidak sebelah kiri atau mendusul sebelah kanan. Goyang rasanya niku khawatir mbak wedang itu. Nah ngeten niki soknya saya harus ke kanan dan ke kiri. Nona manisnya putarlah ke kanan dan ke kiri. Soalnya niki jamai roto mubeng dan saya harus pakai tenaga ekstra. Jadi kalau ngajinya seperti ini tenanan sampai jam 1 pengi. Estu niku. Sampai melar apa kok? Kuat. Ibu ngaji sampai jam 1 malam kuat. Wah, bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibu kuat kurang melu-melu.
nafsi diri muga-muga sampai pun acara tidak ada satu apa minallahumma. Yang memakmurkan masjid musola pertama gini kok adalah orang yang membangun. Berarti wong bangun melu ngrewangi sedekah saja wis termasuk makmuraken masjid, makmuraken musola. Yang kedua, orang di duit yo karo tenagane, orang di duit silahkan karo pikirane ra mampu silahkan karo dongane sing sae. Sampai duit ora duit tenaga ra kuat dumati pampe urun pikiran pun boten saged. Ono bangun musola bangun masjid ora iso apa-apa, isane ngopo? Menang. Apa? Menang cara piye mriki napa? Mendel. Cara ngen kula Cilacap silent place. Nek durung iso urun apa-apa, wis cukup menang. Menang iku luwih apik ketimbang ngomong-ngomong. Kadang wonten wis urun duit ora, urun tenaga ya ora, urun pikiran ora, donga sing sae ya ora, tapi ngomongnya Allah persis kaya gantar ning ngarep malang kadang ning mburi nyerimpungi. Nah, wong sing model ngono kuwi sing akhire merusak mental ke masyarakat. Oke, semangat-semangate bangun musola, lagi semangat-semangate ngisi musola. Ono wong sing model ngono ki kaya racun, akhire damel down. Damel akhirnya luntur semangat. Maka nek durung iso ora apa-apa, lebih becik menang. Menang iku luwih apik ketimbang ngomong Allah. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah ngendikan sing sae. Mboten saged ngendika sing sae, luwih becik menang. Karena mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lambene siapa? Lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Lambene dhewe-dhewe kok. Ngarani lambene mumpuni barang. Memakmurkan masjid musola pertama dengan cara membangun sampai menang untuk menghindari ngomong Allah niku termasuk membangun derek makmuraken masjid musola. Dan yang kedua di dalam surat At-Taubah ayat 12 dipun jelasaken yang memakmurkan masjid dan musola adalah orang yang mampu mengisinya, mengisi masjid, ngisi musola dengan apa? Sing kagungan ilmu dados imam di masjid. Loh, ngapunten, imam masjid, imam musola mung sekedar imam saja untuk nggawa masyarakat sholat jamaah niku ono syarate, gak sembarangan. Imam masjid, imam sholat jamaah, imam musola dipilih untuk iso ngimami nyupiri wong sholat jamaah. Pertama dipilih karena fasohahnya, dipilih karena fasih di dalam maca Quran, sangat ilmu nih kudu jelas dari pondok pesantren mana, gurunya siapa, punya ijazah nopo mboten, sampai-sampai di dalam baca Qurannya leres nopo mboten, sing paling penting malih dari madhab apa. Bukan kita niki saling membedakan itu ndak, tapi yang supir remonis beda madhab ya jamaah sing mumet Pak arep melu sapa. Maka dipilih karena fasohahnya yang pertama. Yang kedua dipilih karena alimnya. Imam masjid, imam musola, sholat jamaah dipun pimpin dengan orang yang amilun bil ilmi, duwe amal di ilmoni, duwe ilmu di amalno. Mondok bangun di pesantren tapi mboten ngabdi ke masyarakat, namanya ilmunya dados mboten manfaat alias mubadir. Niku namanya punya ilmu tapi digeletakan. Digeletakan ki apa? Salahno. Dicorkan. Diselehkan. Dibiarkan.
Lu mondok dawu ngajine suwi. Tapi ternyata gak ilmu kok boten kersa ngabdi ke masyarakat, ilmunya mubadir. Dua ilmu tapi disalahgunakan. Dua ilmu tapi kok pinteri wong, namanya madorot ilmunya. Tapi yang ilmu bisa jadi manfaat kalau diimbangi dengan amal dan diiringi dengan hidayah. Maka sifatnya seorang ulama adalah alladzina yang turunan nas biaini. Kiai itu mampu ngomong ke masyarakat, memandang dengan pandangan kasih sayang. Loh, ustadz di kampung, ustadz di desa, masya Allah, orang bayaran ra gajian bu. Loh kok dino-dino nyupiri sholat jamaah sampai kadang orang kober nyambut gawe nggolet maisha. Pinya kulo nyicipi pak, 1 bulan suntuk tang bulan Ramadan kulo nyicipi dari ustadz di kampung. Karena apa? Saya sama sekali Ramadan tidak menerima jadwal pengajian kalau ini. Ceramah sudah dari kelas 3 SD umur 8 tahun maupun ceramah. Tapi jujur ke mawon setelah pulang dari Indonesia 2014 dugi sapriki Ramadan saya nggak pernah di rumah. Sholat tarawih niku mesti teng rest area, ajeng kadang teng masjid mau sholat perjalanan. Dinteng ngaten niku. Ini saya 2 hari belum pulang ke rumah. Cair gitu. Biar ceritanya aku sing selama jelasin itu nyamplok boy. Ditolakno cahir. Tapi nek pancen ki donga sing saya tak aminkan. Muga-muga gara-gara cair niku kanggo sawung ibadah. Amin Allahumma. 2 hari saya belum pulang ke rumah, Pak. Tadi pagi waduh. Nyamplok sampean nggo ngopo? Waduh ning aku, Pak. Itu dados duit. Ya non sekolah, umpamane kok pengres area utawi teng pom bensin. Sing penting kan bersih suci. Iso ngerti bab toharo. Umpamane Pak, makin niki pagi kula teng Magelang. Sontone makin niki kula ngaji wonten ing endi ngulane? Iya, teng Temanggung. Teng Temanggung terus kula pindah mriki. Kula saged Pak mampir teng hotel. Tapi yo mosok check in mangke niki umpamane maghrib. Lha kok misalku ditinggal? Ya emang duitnya jenengan gue bayari aku. Bunu kino sing duwe hotel kadang ya wong Cina. Umpama hotel syariah ya jelas boleh wong Islam. Umpama niki ora beda-bedakno. Mung bayangkan. Adus yo jelas adus, Pak. Ana wong Islam iki baku jare ora adus. Oh ya masa aku adus waktu kudu laporan karo panitia kan buat saya Pak mau tak mudari tenang saja nikilah sing kula maksud. Memang dados wong terkenal niku ya senang, tapi privasi niku sangat terganggu. Saya setelah ingat pas kula kadang mampir yang jenenge kebelet pipis kan orang kena diwakil loh. Masa aku sing kebelet sing pipis asisten niku lho kan ora. Lho ya mosok enggak kula medal niku tenggene pom bensin tenggene rest area. Nang kamar mandi kadang wis HP niku wis padha metu langsung. Yo metu saking kamar mandi kok wis disoting. Nah, niki yang saya maksud. Memang ada sisi positif dan negatifnya. Kula kiai kula sengien, wa yarhamallahu kula. Romo Ki Marzuki niku sangat tipi pesen. Boleh saya masuk di Indosiar untuk lomba, tapi kudu eling sadurunge lomba saya pun sudah ceramah mulai dari nol. Kali kita alami mulai ngaji tenggene muslimatan paling ngomong yang 40, tapi belum terkenal seterkenal ini aman kula. Tapi pancen bareng wis terkenal niku ya Allah, resikonya luar biasa. Makanya kita hampir tenggene rest area pun di makanya sini caket mereka mulai ringgit. Pun ngambil mandak kula gara-garane kula saking Temanggung dugi mriki kan tebih Pak perjalanan. Namun teng sholat teng perjalanan kemawon adus yo nang dalan tapi yo nang kamar mandi ora nang dalan. Wis waras nang normal. Angel sale nerangno karo rewel-rewel. Ngaji
nembe iki ana wong rewel-rewel lanteng tok iki. Kita aku nembe ngomong, "Kurang dina rong bali yo cair kok." Untung aku dijomblo tahan banting. Dicelekutake ya ora apa-apa. Maka saya hanya menyampaikan bahwa aku mau lagi cerita apa kok nganti cerita ngono iki. Oh iya, pingi Ramadan, kalau niku full sakulan, kalau kepingin teng omah. Kenapa? Karena tiap dinten kalau niki ngabdi to masyarakat. Ya walaupun ana bayarane ngono. Ngabdi. Ngabdi tenggene masyarakat, dino-dino ketemu piye kathah. Masya Allah. Niku sing saya maksud, privasi saya sangat-sangat terganggu. Kula kepingin Ramadan niku full teng omah. Karena memang nek Ramadan niku khusus undangan teng televisi. Nek Ramadan kula isi kangge teng stasiun televisi Indosiar ki mesti ora ketang tigang episode utawi 6 episode. Tapi sampai wingi Kompas TV kali Trans TV nyuwun mawon, sementara saya cancel. Aku seorang mangkat dhisik lah. Ramadan aku kepingin dadi menungso tenanan. Kali ini tenanan. Cuma aku kepingin nyicipi salat tarawih teng kampunge piyambak. Lo kepingin salat tarawih kembul karo menungso asli. Njenengan yo asli. Mung kurang nyata ngoten niku. Akhirnya nembe kali manajer kula kalian tiyang sepuh kula dipun atur. Akhirnya Ramadan kita tolak semua pengajian. Khusus kula salat tarawih teng kampung piyambak. Ya Allah, kula nyicipi dadi ustaz sementara teng kampung berarti luar biasa ketimbang kula dados mubalighah. Kula kali Pak Kiai ilmune jelas kathah Pak Kiai. Tapi jujur masalah amplop ki larang aku. Tapi sak larang-larangnya amplop kula. Ngilmune kula ki gak sepiro. Luwih sabar ustaz teng kampung Pak. Ngicipi kalau sholat tarawih malam kedua sengaja saya tidak langsung pulang ke rumah. Habis sholat tarawih saya duduk-duduk teng serambi masjid karo ibu-ibu muslimah. Tenanan ketemu utuh kembul karo menungso asli. Takone lebih nyengiti. Ana ibu-ibu takone iki mumpuni. Tumben Ramadan iki sholat tarawih ini masjid dhewe lagi ora dhewe sapa? Nah, ini kan kalau dados krungu omongannya menungso asli. Jarine ngaji niki diwastani dinas. Lho kan niki kudu ngolah rasa. Jajane aku ki tersinggungan, jengkel aku. Wong aku ki ngaji kok dinas. Tapi saya pahami, itulah bahasa masyarakat. Kok yang jenengan ngendika, "Rong dina kok ora bali cair ora kok." Tak terima ning aku. Kembul karo menungso aslinya tak sabari nggih Bu. Iki panci sambut mboten ngaos teng Jawi, khusus kangge pengaosan lan salat tarawih teng kampunge piyambak. Pengin ngaji kali sareng jenengan. Mumpung ketemu sampean. Wis pirang taun aku ngempet kepingin takon. Soalnya anggar aku takon karo Pak Kiai. Aku ki isin soalnya Kiai kakung. Terus aku mumpung ketemu sampean aku takon tapi aja tersinggung ya mumpuni. Aku takon. Ning ngopo wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasuh dudu bola entute. Sampai kok jawab, "Iya ya." Aku ora mikir tekan sakmono. Pripun makene kulangi aku ketangan ning ngopo wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasuh dudu bolongan entute. Ikan pertakonan yang itu tenan Bu. Dijawab yang marakno cengele loro. Ora dijawab yang mrikone takon. Akhirnya wis Bu, ngajine sing penak mawon nggih Bu nggih. Niki ngaji kula mundhut tenggene Sulamut Taufik. Tanggene Sulamut Taufik dipun jelasaken sing sapa wonge kok berhadas maka dilarang melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah ataupun yang menyerupai sholat. Apa isi menyerupai sholat? Sujud tilawah, sujud syukur, itu namanya menyerupai sholat. Dan ternyata sujud syukur saja harus dilakukan dalam keadaan suci berwudu. Contoh nih, bapak-bapak sering meriksani bal-balan. Tiang main sepak bola, masukkan bola ke gawang, deal gol. Ternyata terus celebration.
merayakan kemenangan dengan cara sujud syukur. Nggone merayakan kali sujud syukur niku kinten-kinten saya mboten. Saya. Tapi secara ilmu fikih, selama dia main sepak bolanya kok iso menjaga kesucian wudhunya, berarti antuke sujud syukur niku sah. Tapi kok nggone main bal-balan selama dia sebelum ngegolaken sudah dalam keadaan batal berwudhu, maka antuke sujud syukur dia tidak sah. Mumpuni, tapi kan apik ketimbang ngegolno terus kakean gaya. Kan mending gayane sujud syukur malah sae. Nggih. Masalah ganjaran niku urusane Gusti Allah. Wong kita niki lagi nerangno bab fikihnya. Yang pertama, orang yang berhadas tidak boleh melaksanakan sholat. Yang kedua, tidak boleh melaksanakan tawaf. Yang ketiga, tidak boleh membaca Al-Quran. Maka di dalam madhab kita Imam Syafi'i, nyepeng mushafnya saja harus dalam keadaan suci berwudu. Mula sih sering dipertanyakan oleh kaum ibu-ibu, mumpuni malam Jumat ki aku kepingin maca Yasin karo Al-Kahfi, kira-kira nek aku macane lagi datang bulan tapi maca te layar HP niku boleh apa tidak? Walaupun hanya te layar HP, tapi ternyata niate maca maka harus dalam keadaan suci. Maka orang yang haid datang bulan maaf nun sewu sementara tidak diperkenankan maca Al-Quran. Maca apa? Maca zikir kalih sholawat. Untuk apa? Niki kehati-hatian kita ben ra sembarangan karo barang sing wajib. Pramila yang dipertanyakan bahwa kenapa orang berwudu batal goro-goro ngentut ketika sing dibasuh dudu bolongan entute. Karena ngapunten, bolongan itu tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Jawaban dalilnya al-aslu lan yus'al, syariat paten tidak usah dipertanyakan. Kayak contoh, neng ngopo wong sujud karo jengking niku al-aslu lan yus'al, ki syariat paten. Kalau dipertanyakan gawe mumet meleh iso rame geger mung gara-gara bahas ing napa sujud karo jengking. Akhire ibu-ibu sing kula paringi pirsa matur meleh, lho ya ngapurane mumpuni wong aku kan mung takon. Sebab aku ya pancen durung ngerti. Soale mau pas lagi arep salat tarawih, lagi salat isane ku aku krasa macet ngono kuwi. Ning ngene ces termasuk ngentut apa ora? Bu niku ces cis cus tut tok bro. Kuwi jenenge ngentut, berarti batal sholat. Ya batal wudunya. Kudu diulangi wudunya meleh, diulangi sholatnya meleh. Oh, nabi mumpuni. Lah ngering gone ces ki mburine moni prepet-prepet. Jujur ke tak tinggal mulai Bu. Tapi aku ngone mulai karo melayu. Mas melayu aku ngomong kui karo ampas. Aku mulai tenangan. Yo ngapunten niku nek dudu karo tangga celak yo ora mungkin aku ngomong ngono kuwi. Niku kan gara-gara aku kembul menungso asli tenangan. Jadi aku iso malah ketemu cerita. Hari kedua saya berangkat lagi sholat tarawih. Nah hari ketiganya itu pulang meleh sholat tarawih orang langsung mulai ngomah. Aku lungguh-lungguh malih kali ibu-ibu muslimah. Sing liane takone penak dijawab. Mung ibu-ibu kuwi meneh sing takone ngendi. Takon meleh mulai takon ki marahin makle ati. Dene mulai takon garing ngene iki. Opo nek aku arep takon tapi tolong aja krung karo sapa-sapa ya. Ya arep takon apa? Aku wingi pas Ramadan tahun 2021 lagi poso kan datang bulan. Nganti tekan Ramadan tahun saiki kuwi poso utange durung tak saruna. Kuwi kira-kira aku dihukumi piye? Tak jawab ting kula. Niku jenengan diwastani murtad khofi. Apa aku murtad? Cari orang-orang krungu sapa-sapa. Silane takone penak-penak dijawab. Dek
niku singkaken werna akhire kula jelasno Bu, murtad khofi niku adalah setengahnya murtad. Nek krungu murtad niku sakjane rada kasar teng kuping. Mergo murtad niku kan keluar dari Islam. Ngaten nggih. Cuma niku wonten sing diwastani murtad khofi. Murtad khofi niku artine setengah murtad. Bahasa aluse kuwi rusak imannya. Wong tiang Islam sakit rusak imannya kalau suka menyepelekan hal syariat wajib. Contoh, kodok poso Ramadan niku kan wajib. Kok sampai mung gara-gara datang bulan dudu mergo uzur sakit utawi nifas utawi menyusui utawi hamil. Lah kok sampai Ramadan tahun iki mung gara-gara datang bulan kok utangi kodok Ramadan durung disarutangi. Itu dalam kurun waktu 1 tahun Anda kemana saja Besti? Dan niku kan jenenge nyepelekno barang wajib niku saged dihukumi murtad khofi, rusak imannya. Nah terus piye cara bertaubatnya? Mengucap 2 kalimat syahadat dan langsung cepat-cepat nyarutang poso kodoknya. Yang disarutang yang mana dulu? Sing tahun wingi, sing tahun wingi disarutangi di luar bulan Ramadan. Amangka nek wis nyarutang bulan sing tahun wingi dur nyarutang sing tahun sakniki. Lho berarti aku ora kebagian poso sunah Syawal yo resiko. Lho nak malah ketimbang lakoni kodok njur malah lakoni sing sunah, lho itu ya padha bae niku namanya murtad khofi. Karena apa tetep menyepelekan sing wajib. Amangka sing ora kebagian poso sunah mergo nyarutang poso Ramadan ya ora apa-apa. Esiono puasa sunah Syawal tahun ngarep. Nah, urip yo jelas, muga-muga diparingi umur sing panjang Allahumma. Ada pengumuman lagi dari panitia, dari jamaah ingkang hadir dalu menika alhamdulillah pikantuk dana infak sebesar Rp3.405.000. Oh ya keprok mboten napa-napa. Modele mriki nek oleh kotak infak jur dikeprok ingatan nggih. Rp3.405.000. Ono sing dadi emprit tenanan iki. Sing maringi 5.000 ya syukur alhamdulillah. Jangan-jangan sing aweh 5.000 ki udu ibu-ibu du bapak-bapak. Tapi put ustadzah aku awe yo ijo-ijo padha kaya ngono kuwi kok jarane malah mumpuni. Tapi namung ustadzah dadi kan udah mumpuni. Ustadzah kan pirang-pirang mriki. Rp3.405.000 sing 5.000 niku ternyata saka putrane jenengan. Wau bar tuku cilok bayaran anu sosis bakar ana jujulan 5.000 dicemplungake mak cemplung karena nopo mriksani bapak ibune seneng sedekah dados putrane melu nderek seneng sedekah. Alhamdulillah. Tepuk tangan dulu dong buat warga masyarakat Kota Banten. Kula wingi ana sing ngendika jarene nek mumpuni ngaji nek narik infak niku mesti luwih kathah walaupun niku jamae sithik ataupun kathah ki nggak mempengaruhi. Mula wingi sekitar saderenge Ramadan bulan Sya'ban kula niku ngaji tenggene Palembang 6 hari mergo pengajian temriko 6 lokasi wis dados langganan. Temriko teng Palembang niku perjalanannya mutlak semua pakai air, transportasi air. Lah kula dugi mriko teng Ampera pengajian dari bandara ke Amperanya saja 2 jam, terus dari Amperanya ke lokasi yang pertama Kabupaten Oki naik speedboat namanya. Speedboat niku perahu getek tapi melayani banter tenan sampai sakit 70 km per jam. Banter tenan sebanter-banter 70 km per jam kok dari Ampera sampai lokasi niku ditempuh 5 jam sampai ngoyot bokongku. Orang nu rasane ya langsung 12-an tuh mereka. Sing kula heran isine mung banyu dari pulau satu ke pulau yang lain saja jaraknya tebih, isine rawa ambu-ambane luar biasa
dan sampai mereka jamaah kok kumpul 15.000 piyayi. Aku sampai heran ki menungso tenanan apa itu. Di rumah kok sih kumpul kafe luar biasa. Dan uniknya setiap pengajian di luar Jawa mereka nek mangkat ngaji niku wis modale akeh numpak perahu, turun sing perjalanan numpak truk ini tuh dan lain sebagainya. Njur saking dalam niku wis padha niat nggawa duit niku sampai jutaan rupiah. Kangge napa? Bukan untuk pamer, karena komoditas mereka penghasilannya kelapa sawit, batu bara, petani sukses, sehingga setiap mangkat ngaji orang disuwun pun wis nggawa duit sampai jutaan rupiah karena sengaja untuk sodako. Dan di setiap event pengajian sodako niku kula nek narik nih sekali narik 87 juta sekali narik niku setiap di luar Jawa. Paling sekedik niku metu paling 50 juta niku nek masyarakatnya pengajiannya namun sak dusun kemauan dan tidak keluar-keluar ke luar daerah 50 juta. Kenapa kok sampai puluhan juta dapatnya? Dan mereka sengaja ngendamel pondok pesantren, masjid musholatan pelosok-pelosok daerah tuh mereka tenggene suku-suku pedalaman. Pramila sing akhire kula nggih peranti diundang ke luar jalan nggo iki infak. Tapi orang aku tok, kabeh kiai model ngono bukan karena sayapnya niku, tapi karena memang warga masyarakat tang Indonesia pancen piyayine padha seneng sedekah kabeh. Allahumma Allahumma niki 3.405.000 rupiah kangge tanda seksi benjang tenggene Siratal Mustaqim antuke mawon kaya derek kilat menyambar lek biar langsung pikantuk swargane Gusti Allah. Allahumma